wong sing ditakdir dadi wong Islam. Sing nomor loro waruziko kafafan, wong sing dikei rizki sing cukup, dadi wong sing rasa cukup, orang grangsang, orang rasa kurang, bojo wis kerja tenanan panggah kurang, kurang. Lah iki wis gak tahu syukur niki. Dan iki bahaya niki. Padahal kunci kebahagiaan yang nomor 2 miturut Imam Al-Qurtubi niki wau qanaah. Gus, carane gen qanaah niku pripun? Kula niku kok gampang grangsang, eruh dulur, uripe luwih penak, mobile luwih akeh, omahe luwih apik, abot. Eruh tangga, dulur mobile luwih apik, pangkate luwih dhuwur, abot ning ati. Qanaah niku abot, Gus. Pripun carane gen qanaah niku pripun? Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sangatlah mudah teori. Tala'al badru alaina atau sering disebut garangan. 5 bulan kemudian jamaah bertambah 40 orang yang kebanyakan pecinta orang tua dan topi miring. Tahun 2019 bertambah 600 orang, namun masyarakat masih bingung aliran apa ini. Karena kebanyakan tatoan, tindihan, rambutnya gramasonan. Tahun 2020 terjawab sudah, jamaah menjadi 3.000 orang. Tidak hanya pemuda namun anak-anak dan orang tua. Hingga saat ini rutinan malam Jumat dan malam Selasa sudah istiqomah.
Damparan mboten ketok. Napa dampare diangkat mboten ono apa. Niki acarane santai. Ah, diangkat. Awas. Pun. Wah, Pak Bupati ngangkat. Lho. Beh. Jenengan iki wae ngangkat Ibu Bupati kuwi lho. Malah ngangkat dampar. Alhamdulillah. Rati maju. Yo. Jawane gen ceblok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma sholli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinil ladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subihu bil anjumi fid dulam. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadratul kurama, para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus sedaya dzurriyyah al-maghfurah Simbah Yai Asnawi ingkang hadir dalu punika, ingkang boten saged dalam sebat asmanipun setunggal dening setunggal, mugi-mugi boten ngira-ngira hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Wabil khusus ingkang tansah kula hormati sahabat kawula Mas Ipin Bupati Trenggalek beserta Ibu, matur suwun rawuhipun wonten makbaroh Mbah kawula. Mugi-mugi Mas Ipin senantiasa diberi kelancaran dalam berjuang dan bisa membawa Trenggalek ini terus adem ayem, tentram lan religius. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati wonten Bapak Wakil Bupati panjenenganipun Mas Syah beserta Ibu. Alhamdulillah dalu niki nggih rawuh. Mugi-mugi Mas Syah niki juga diberi kelancaran dalam berjuang sehingga dapat membawa Galek ini terus makmur dan terus menumbuhkan generasi-generasi penerus bangsa. Lan ingkang tansah kula hormati wonten Bapak Dandim, Bapak Pedi, sahabat kawula, wonten Bapak Wakapolres, dan wonten alhamdulillah yang senantiasa terus nyengkuyung. Setiap beberapa waktu ini saya di Trenggalek dan saya sangat terima kasih banyak di tempat di makamnya kakek saya diberi acara seperti ini. Panjenenganipun Bapak Haji Mustafa, semoga Bapak Haji Mustafa rizkinya semakin berkah, keluarganya berkah, dan hidupnya semakin berkah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah kula niku seneng Pak Haji Mustafa niki wonge nggih keren, hobine niki yo ngetril ning gak ninggalne ngibadahi ning Gusti Allah. Niki sing angel. Biasanya kan cah noman mau trek-trekan, trok-trekan tok. Ngibadah yo ora patek, ngaji yo ora patek, pomo gendaan tok. Bar kuwi yo blas jo meneh ngibadah diceluk wong tuane yo gak mengo blas. Lah niki, tapi alhamdulillah niki senajan hobine ngetril sembarang kalir, tapi alhamdulillah luar biasa. Jadwal-jadwal di Trenggalek ini mayoritas yang borong ini ya Haji Mustafa ini. Alhamdulillah, semoga Haji Mustafa ini senantiasa diberi kesehatan lahir batin, dan yang paling penting semoga keturunannya minas solihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Lan ingkang tansah kula hormati wonten Gus Miftah, wonten Gus Zaki, Ketua Ansor, wonten sahabat-sahabat Banser,
yang sangat luar biasa. Alhamdulillah pengawalannya jos, misalnya mak-mak sampai ke planet-planet, tapi mak-mak iyo ngengkel ae pengen demok wong ganteng. Padahal bupati ini kan wis ganteng jane, tapi wis ngono kuwi. Mak-mak wis tukang karepe dhewe. Cara renek banser wis ternodai lah kuwi mang. Bahaya tenan. Alhamdulillah. Sekolah wis mek manut, kapak-kapakne manut jenenge wong lempoh. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para muhibin, para jamaah Sabilu Taubah, para pecinta majelis taklim Sabilu Taubah, para pecinta sholawat, saya doakan semua yang hadir mendapatkan berkahnya sholawat, ditakdir mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad SAW, dan saya doakan semua yang hadir mendapatkan berkahnya Mbah Yai Asnawi. Semoga semua keturunannya menjadi ahli ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam yang luar biasa ini kita semua dapat berkumpul dengan keadaan sehat wal afiyah. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat serta salam semoga tercurahkan ke junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi yang senantiasa kita harapkan syafaatnya kelak di yaumil kiamah. Semoga kita semua ditakdir oleh Allah mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngapunten niki mengke kula mboten kok ngaji kathah terus kados biasane kathah matur mboten wantun, keranten niki teng ngarsane Mbah Dalem dados Mbah Yai Asnawi niki mbahipun Mbah Yai Abdul Ghafur. Mbah Yai Abdul Ghafur niku pendirine pondok pesantren Mambaul Hikam Mantenan. Niku mbahipun ibu kula. Niki cerita singkate ngoten niku, mboten kula runtutne nyel, tapi niki wis cerita singkate ngoten niku. Kula putrane Bu Nyairit, Bu Nyairit putrane Mbah Yai Bat, Mbah Yai Bat putrane Mbah Yai Ghafur, Mbah Yai Ghafur gadah mbah niki nggih Mbah Yai Asnawi menika. Lah teng napa kok kula muwarem kalih Haji Mustofa niki diparingi jatah wekdal teng mriki, Gus dituwatakne bahkan masyarakat lingkungan matur suwun pun derek nyengkuyung. Ya Allah luar biasa. Derek nyengkuyung. Bahkan kula dikabari kalih Haji Duki niku dikabari Gus keranten gara-gara kula niki ada acara niku pencak dor tadi. Ngono karo Pak Sabar diomongne isin aku. Dadi niki wau kula tas macak preman buka acara pencak dor teng mriko. Sing ali kalih tiyang mriko mboten pareng ngalih. Gus niki ngenteni tarunge Johnny Hunter yen napa pripun? Kula tarungne aja aku ya ngono. Wis jebori dunen ae aku. Sakrene mboten tamtu akhirnya kula wis lak enggak mboten sekeco ndang mau angkat mriki. Alhamdulillah kok tasik nutut jenengan dereng bubar, matur suwun sampun ngrantos. Dados kula niku diceritani kalih Pak Haji Duki. Niki beberapa waktu yang lalu niku nganu Gus, niki aja sampai digagalne niki. Mboten saged niki Gus, keranten tanggi-tanggi sampun semangat, Masya Allah. Kula kei kabar. Kula niku saderenge rodok manfaat ngeten iki. Urip kula nek sakniki rodok manfaat titik ngoten. Ya elek-eleke kancane bupati galek. Ngoten lho nggih ta. Ya senajan ya kadang oleh kadang belas. Wis ngono kuwi. Ora iki mek crita to iki. Ingat ora ngaji iki curhat. Dados kula niki nggih lekas rodok manfaat niki riyen niku sering ziarah teng Mbah Asnawi niki. Kula niku nek mriki biasane nggawa sapu, nggawa cikrak, jedingin nunut teng griya ngajeng niki. Ngapunten Bu, akhire wudu dan sebagainya. Nyapu, mbok jebor barang kula sanjangi riyen bolo-bolo niku. Nyapu ning kene niatono khidmah karo Mbah Asnawi. Kadang tengah dalu jebor wedi, wis tenang kraene apa-apa insyaallah. Lah kula niku ndek wingi dikabari Haji Duki kok tanggi-tanggi niki bodho nyapu semangat ning kene arep enek pengajian. Wis semangat entengan kabeh masyaallah. Kula yakin sedaya sing semangat khidmah niku wau derek nyengkuyung acara dalu punika insyaallah uripe tambah barokah, rezekine tambah lancar lan insyaallah keturunane minas sholihin. Keranten punapa mboten kok kula ngelem-ngelem almarhum Mbah Yai Asnawi mboten usah dilem, beliau niki pun mulya. Dados
miturut cerita-cerita saking senior-senior kawula, saking ibu, saking beberapa sederek-sederek kawula, Mbah Yai Asnawi niki rumiyin semasa hidupnya niku namung damel riyadhah, tinggi tirakat. Mboten kaya awake dhewe niku nek urip golek penak terus engko nek wis oleh rejeki kadang ya tinggi foya-foya, nek dhewe ngoten niku. Nek Mbah Yai Asnawi niki menghindari penak. Jadi kok enten piantun ngoten niku. Uripe menghindari penak. Dadi nek dahar niki biasa damel napa tiwul, damel karak, damel pokoke ngoten niku nek dahar sederhana ngoten niku. Dan niku dijalani bertahun-tahun, hidupnya sangat sederhana. Ada beberapa cerita nggih leres mbotene wis dalem namung nate mirengaken. Wong kula niku nggih towebih, cara pernae niku cicit waduh canggah kula niku. Canggahe kenek keberkahane ya ngeten iki disenengi tuwek-tuwek emak-emak ngeten iki kan ya lumayan wisan. Nggih. Lah Mbah Yai Asnawi niku Masya Allah semasa hidupnya niki riyadhah terus, tirakat terus. Lah suatu ketika enten ingkang nyritakaken beberapa ketika Mbah Yai Asnawi niki badhe kapundhut sampun sepuh niku riyadhah niku wau disuwuk disebulne dateng napa niku kaya bumbung ngoten niku lho. Riyen kan nek ngunjuk ndamel pring ngoten. Nah, disuwukne teng mriku intine wis iki riyadhahku ning kene kabeh. Lah akhire putra-putrane dikempalaken sedaya putu-putune dikempalaken mboten enten sing kiyat nelasaken. Niku enten sing crita ngoten niku. Enten sing crita ngoten niku terus akhire salah satu ingkang saged nelasaken niku almarhum Mbah Yai Ghafur. Pendirine pondok pesantren Mambalika Mantenan niku. Tapi nggih wallahu alam niki dalem namung mireng-mireng ngoten niku. Dadi memang luar biasa. Mila saking makome mawon padahal niki ulama ageng makome mawon nggih sederhana. Keadaan tempat nggih sederhana. Niki kan ingkang nata-nata ngeten niki nggih putu-putune niku. Putu-putune Masya Allah, tapi luar biasa. Kula kemutan rin nyapu. Mek nyapu ping pira mboten kerep kula. Paling teko kono kula kesel mulih. Engko teko ngendi marung tuku panganan ngoten. Ya Allah alhamdulillah saiki rada manfaat. Nggih mugi-mugi berkah jenengan niki rawuh mriki uripe tambah berkah kabeh. Terus napa pelajaran ingkang saged dipun pendet saking Mbah Yai Asnawi niki? Alhamdulillah berkah riyadhahipun beliau ngempet perkara-perkara niku wau, kenikmatan-kenikmatan sing kadang mboten enten manfaate niku wau. Akhire putra-putrine anak turune niku kathah ingkang dados piantun soleh. Teng mriki ingkang dados kiai nggih kathah. Tenggalek mriki. Mriki daerah Kedung pundi? Daerah Kedung Lurah niki nggih ingkang dados kiai nggih kuwatah sanget. Putu-putune lah Gus Zaki niki tak sik nyambung nggih Gus. Berarti jek dulur kali kula. Gus Zaki niki nggih ketua Ansor, niki nggih Gus Gedi. Berbobot kan Gedi Gus Zaki daripada kula. Nggih to Gus. Nggih to. Lah nggih wingi Pak Bupati niki, lah kathah niki putu-putune dados piantun nek ageng. Lah mangkin wong sakniki niku kadang nek daripada tirakat wis penting dinikmati. Wong kula niku nate duwe kanca, tirakata so anak turunmu gen penak ya kepenakan to Gus, anak turunku ya gen sara dhewe. Jarene ngoten niku jawabane. Padahal Masya Allah nek anak turune awake dhewe dadi wong soleh, nalikane awake dhewe wis gak enek. Teng mriki niku nek kadang Pak Lek kula selawatan teng mriki, kadang mengke sinten yai-yai mriki ziarah kali santri-santrine, kadang mengke tiang torekoh, tiang napa ziarah teng mriki. Sing ndongakne kathah. Niki lho. Tiang niku nek masa hidupnya riyadhah, tirakat, ninggal perkara-perkara sing awon, akhirnya dadi keberkahan anak putune niku wau malih tata kabeh. Lah niki malih entuk berkahe. Lah nalikane sampun sedo niki wau sing ndongakne nggih kathah. Lah kaya sakniki Masya Allah niki ekonomine Kedung Lurah niki nggih berjalan niki barokahipun acara dalu niki. Ekonominya berjalan Masya Allah sing biasane Tegalan peteng dedet malih dadi kaya kutha kaya ngene. Biasane ning kene enek emek nyamuk dan sebagainya. Wah, menungso sakmene mbiyane enek sing ning Sorjati. Enek wis wayem mangkat ke jam pinten niki Bu?
Wah nek ket mangkat ke jam 1 barang melok masang sono apa piye? Lah nggih alhamdulillah ya Allah wis mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki kula mboten wantun badhe matur kathah-kathah mboten wantun teng mriki. Sepokoke jenengan nek pengen anak putune Toto ya kula barang belajar bareng-bareng ninggal perkawis ingkang awon. Insyaallah nek dhewe gelem ngempet ho nafsune dhewe lah mengki anak putune ditata karo Gusti Allah. Nek anak putune dhewe tata insyaallah sing ndongakne dhewe niku kuwatah sanget. Mugi-mugi anak putune dhewe tata kabeh dados piantun ingkang soleh solihah. Amin Allahumma amin. Niki kula kan pun matur sacarane selawatan tok ngoten nggih. Selawatane engko wis ora usah wengi-wengi nggih mulih ngono. Nek arep cengengesan ning kene rawani aku no kualat aku. Lah margane lho rung kualat wajahe wis kaya kualat. Lah. Won, ngoten ya. Oh iki mang diwaca ora sim durure. Selak sepale. Apa kok terusne ae? Wo wis karek makhluk kiam. Berarti aku iki penggayanku iki kudune. Ya wis. Ya jal karo genruh jamaah flash dimbakne ngene dal. Selawat Jibril, yo bareng-bareng yo. Masyaallah nek sing sorpring muga-muga ra keroken. Lah iya slamet kabeh. Pun to penuh berkah niki nggih. Ngapunten niki kula mboten matur kathah teng mriki. Sesuk jadwal sing berikutnya. Rada gayeng, wedi aku. Enek mbahku, engko kek kleru wae aku seweneni. Ya ta. Alhamdulillah. Engko flash cobi dimbakne Bu sentere. Gen ngertos sing etan-etan mriko, cobi. Alhamdulillah. Ya Allah wong galek demen tenan arep pengajian ya. Lah nggih. Wingking panggung enten to, Gus? Masyaallah. Lah kaya ngono kae. Lho. Ya Allah, alhamdulillah. Wis muga-muga mari iki tambah rejo daerah mriki. Nggih. Oh, flash dimpakne maca salat Jibril bareng-bareng kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta kasirun anta misbahus suduri sallallahu
sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, ternyata tiangnya panjang kathah luar biasa. Ya Allah, lah niki kula badhe matur kedhap. Dados mestine ditingali saking perjuangane panjenengan. Ndik wau dalu niku kula nembe ngaos teng pundi Jogja. Wah, Masya Allah, teng daerah mriku niku tibane ya semangat. Nggih mirip-mirip teng Galek ngeten iki. Ya wis wonge ra wah, ya Allah, ora ngerti mbuh kuwi pengap, mbuh kuwi napa, pancen semangat tenan karo babakan ngaji. Wis muga-muga niku dadi sababiahe awake dhewe kabeh ditakdir dadi wong apik kalih Gusti Allah. Dados niki kula badhe matur kedhap. Awake dhewe kabeh niku pancen pengin urip sing bahagia. Saya yakin semua orang itu pasti ingin hidup bahagia. Mbuh kuwi wong sugih mesti pengen bahagia, mbuh kuwi pejabat pengen bahagia, mbuh kaya aku penggayane wirawiri turut teratan ngene iki ya pengen bahagia. Kabeh wong pokoke mesti pengen bahagia. Urung tahu tumon pisan wong ngono ora pengen bahagia, urung tahu. Pokoknya bahkan sampai cah ale-ale ini kan statusnya apa-apa bahagia, ingin bahagia bersamamu, ingin bahagia apa, wis pokoknya bahagia cita-citane kabeh wong. Lah ngemuti tata carane nek pengen bahagia niku pripun? Kemutan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Nahl. Man amila solihan min dzakarin au unsa. Ngapunten niki malih ngaji titik gara-gara roh semangate panjenengan eman-eman nggo nek ra dijekne ya to. Ya, wonten surat An-Nahl niku dipun dawuhaken man amila solihan min dzakarin au unsa wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Sapa wae bahasa Indonesia karena garwane Pak Haji Mustofa melok ora iki. Oh ya wis bahasa Indonesia berarti. Engko nek basa Jawa ora paham, orang Banjar. Jane aku nek Inggris malah luwes. Weh. Man amila solihan min dzakarin au unsa wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa mengerjakan kebaikan, sapa ae wong kok ngerjakne kesaenan, barang siapa mengerjakan kebaikan baik laki-laki maupun perempuan dalam keadaan beriman. Ya contone ra usah angel-angel kaya panjenengan iki lho. Nom, tuwek, wedok, lanang semua ngat, enek sing omahe Munjungan, enek sing omahe Wadoh, enek sing Ponorogo, enek sing Mojokerto muangkat, enek sing Solo mangkat. Lah ngeten iki kok jenengan iki pancen nglakoni kesaenan dalam keadaan beriman, falanuhyannahu hayatan thayyibah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan terhadap panjenengan urip sing apik, urip sing bahagia. Ning awake dhewe kadang klerune awake dhewe golek kebahagiaan ning dalan sing ora pas. Mumet titik mlayune kadang malah maksiat, enek sing mendem, mumet titik mlayune kadang karaoke, mumet titik kadang malah nyuluh bojone tanggane, mumet titik malah nyapa. Lho nyapa ngguyu wonge teko ya. Wah, ya sepurane ngeneki. Sepurane ra sengaja. Ora sir ngeneki kuwi mang. Mumet titik ae dhewe pokoke mumet titik iki mlayune malah kleru. Padahal kuncine bahagia kuwi mang man amila solihan. Sapa wonge sing gelem nglakoni perkara apik. Lah apik niki rawana. Apik iki ya ora kok mek ngaji tok, apik iki ya ora mek gur sedekah tok. Apik iki ruwenarna. Apik niku akeh, global. Apik niku akeh banget. Dadi aja cilik ati, beh, ya mesti Gus Ikdam ngono iso ngaji, ya mesti Gus Ikdam ngono nganu. Ora ngono kuwi mbok kaya Pak Haji Mustofa. Iki iso nglakoni apik. Apike ya piye carane? Wong iki ya pengusaha, akhire ya nggih rezekine kuwi mang dingge berjuang ning keapian. Mas Ipin saka jabatane berjuang ning keapian. Garwane dadi ketua apa to Ibu Bupati ngene biasane?
PKK. Lah Ibu Bupati piye carane ngejak kesaenan wong? Engko Pak Wabub piye carane, Pak Pedi yo ngono piye carane ngejak kesaenan. Wis contoh ora usah angel-angel. Kula dek kapan niku kan ngomongne Pak Pedi. Pak Pedi niki lho ngenekne pengajian terus iki ngawal acara iki lho. Jek ping pira moro-moro jabatane sarep munggah dilungkas iki wis ning Bandung kono. Wis bahasa Indonesia terus wingko telepon karo aku wis bahasa Indonesia. Ada apa Gus? Mesti wis ngono wingko ning Bandung kok kelas iki to. Lah artinya apa? Gelem nglakoni keapian langsung karo Gusti Allah iki dibales keapian. Cepete kaya ngoten niku. Lah nek miturut Imam Al-Qurtubi wonten tafsir Al-Qurtubi carane hayatan thayyiban niku piye? Urip sing apik niki tata carane piye carane nggerok, carane nyenggek keapian rahmate Gusti Allah sing iso nata uripe awake dhewe niki piye carane nyenggek niku. Lah nek miturut Imam Qurtubi sing pertama adalah ar-rizqul halal. Jenengan kudu pinter-pinter golek rizki sing halal, ojo sak-sake, ojo apa-apa iki dilebokne weteng. Kadang engko lho uang niku potensi kabeh entuk rezeki sing ora halal. Aja kok kira pejabat tok, po iki makan duit rakyat, po iki ngene lho. Awake dhewe niki lho wong desa ngeten iki lho. Nek awake dhewe ra duwe kekuatan iman, ra duwe ketahanan iman, gragase awake dhewe niku kliwat. Nggih napa mboten? Gragase awake dhewe niku kliwat. Kadang karo hapane tanggane, peleme tanggane ngono. Ketarane wonge kok lunga ning luar kota, halah bandem loro ae. Halal. Pengen pitik liwat. Halah seruampang ae, ketarane digluken cekel bleh. Wis awake dhewe iki ya potensi kabeh. Aja panggah mek ngelokne, wah kuwi pejabat mesti ngene-ngene. Lho awake dhewe iki lho dibalekne. Kaya kula ngeten iki lho. Ya potensi ae, kena barang-barang sing haram nih potensi ae. Wong aku ijane kadang yo mikir ngono, aku kadang wotak-watuk apa kadang iki disangoni wong-wong ngene dhuwit haram aku yo ngono. Terus nyabab ning awakku kadang mikir ngono kuwi. Wis tapi ra apa-apa ya diobati daripada ra mangan aku kadang yo ngono neh jenenge jek enom. Lah nek awake pengen entuk kebahagiaan sing berkualitas yang murni diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kunci yang pertama menurut Imam Al-Qurtubi adalah di mana kamu bisa mencari rizki yang halal. Mulakno pinter-pinter ngempet. Loh, golek rizki sing halal iki ya termasuk tirakat. Anak bocah dipangani rizki sing halal karo barang sing bergizi ning ora halal iki kualitasnya beda. Pinter ora bener iki yo nyusahne. Nggih napa mboten? Pinter S1, S2, S3, ST nyel. Kuwi pangkat terdhuwur kan kuwi. Iya toh, sak ndure S3, ST nyel. Lah, tapi kok iki ora bener. Hawane yo panas, akhirnya pomo pinter yo nggih minteri wong. Ganteng ki apik. Ning nek ora bener yo ngentek-ngenteki wedokan. Wonge teko ayu ya apik ayu, ning nek ora bener Masya Allah wis rabi barang kok lunga ning luar kota ngono ngakune jomblo, kok lunga ning luar negeri ngono ngakune urung duwe keluarga, ning mulih padahal anake 10 kena nggih futsal. Lah wis ngono kuwi. Mulakno nek pengen apa-apa niku berkualitas, kebahagiaane berkualitas, belajar mulai saat iki baik jenengan napa kula nglebokne perkara sing mlebu ning awake dhewe niki wau diusahane bener-bener halal. Muga-muga ya titik-titik iso nglakoni nggih. Awake dhewe kadang kancane ning jeding ngono ya rokok didodot ngono ae, kadang ya diijoline awake dhewe ya to. Wong awake dhewe Jumatan terus sandal luwih apik ngono ya gayane macak lali, nggawa nek wong kok. Kan ngono iki awake dhewe iki. Lah iya konangan ora sengaja nek muni ngono. Lah salah satu keistimewaan uang niku nek mangan rezeki sing halal, napa malih sak liyane uripe niku bakal ditata, insyaallah tiang niku wau dungane mandi, insyaallah tiang niku wau tambah keramat, suwuke mandi, jenengan ra kudu mlayu-mlayu duwe anak rada mbethik nyuwukne rono kok suwuk dhewe insyaallah wis ndeglek tenan, mbek-mbek tenan. Keranten punapa sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atib mat'amaka takun mustajabat dakwah.
Perbaikilah apa yang kamu makan, perbaikilah apa yang kamu masukkan ke dalam tubuhmu, maka doamu akan mudah diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek jenengan tuman ora enek maling dungane mandi, nyuwuk mandi ngono, iya toh? Jajal lara untu suwukno ning maling ngono, kuwi mah krowok untumu. Iya wong bayi apa tuman jenengan dukun bayi penggayane ngutil ngono kuwi paring ngedene anakmu malah anakmu mendelep meneh. Ora enek critane delon ket jaman biyen dukun bayi, dukun sunat sing wong-wong biyen lho. Wong nek kutuk-kutuk niki pinten Mbah, saikhlase mawon. Mboten nggih mboten napa-napa. Sing ngono kuwi apa tuman jenengan enek apa ngono wong pinter nyuwuk ngono bareng ngutilan apa piye. Wong nek suwuke mandi kenek kok sawang, mesti wong kuwi ngati-ngati babagan panganan. Lah iki mangan ngomongne tirakat Mbah Asnawi niku lho. Lah Mbah Asnawi mboten malah mboten trimakno ngati-ngati, menghindari kenikmatan. Wah, kowe saiki ra kuat ngalami ngono kuwi. Wong kene iki mangan golek sing enak. Lha tenanan aku iki mangane milih-milih. Ngowalem lakno koru koyo ngene. Lakno sing lemu Gozaki iki. Gozaki wong ketua Ansor wis pokok acara NU no berkat Gus. Oke, apa oke info madang gitu Gus. Ae dhewe mangga gas ae. Lah ngoten. Rokoke 88 no niku 88. Wah, rokok Kaji Duki. Loh, Pak Rugi, wah, kon promo siap. Wis tuku rokok 88. Kuwi nek Pak Haji Duki, wis rokok liyane preisik. Yojo karo Boy ra penak. Alfi Putra teko iki manggian. Heeh, wis aku kon promosi yo manut ngono ae. Ning yo mbuh Kaji Duki kira-kira pantese piye. Wonge teko wonge. Heeh, ra penak aku malah sungkan aku. Kaji Duki. Wah, di rokok 88 Kaji Duki. Apa wi artine 88? Nek songo-songo kan Asmaul Husna. Wah, salep gudik. Halah, enek-enek ya Pak Haji Duki. Cenemu. Lah iya, heeh, heeh. Wah, cocoke nggih cah pondok niki, cah wawur-wawuren iki lho. Yen kei margana ya Pak Ji. Weh, iso-iso Wah, jami. Oh, jami subuh tak sawang yo ngisi kae yo. Alhamdulillah. Ngoten nggih. Sing pertama adalah piye carane awake dhewe nek pengen tata uripe ayem uripe anak putune awake dhewe tata golek bondo sing halal. Niku penting. Lah, pentinge malih piye carane ngerti halal haram, ngajine istiqomah. Insyaallah didik-didik malih ngerti endi sing halal, endi sing haram. Lah mantun niku sing nomor loro. Miturut Imam Qurtubi pripun carane gen Gusti Allah niki ngedukne rahmate arupi nikmat kebahagiaan hidup yang benar-benar bahagia. Yang nomor dua adalah qanaah, menerima takdir Allah dengan selapang-lapangnya. Dilalah biyen pengene rabi karo kae, takdire Gusti Allah rabi karo iki diterima apa eneke. Pengine dadi pengusaha rokok kaya Kaji Duki rokok 88. Dilalah takdire dadi juragan mbako tok tapi gak iso gawe rokok diterima apa eneke. Wingine mbiyen omahe ning Galek, dilalah takdire omahe ning Telungagung, wis diterima, wis qanaah. Ade juga kakek ngraita trima. Lah bejo-bejone uang niku dawuhipun Kanjeng Nabi qad aflaha man aslama. Beruntung-beruntungnya uang niku uang sing ditakdir dadi wong Islam. Sing nomor loro waruziko kafafan, uang sing dikei rizki sing cukup dadi uang sing rasa cukup, orang grangsang orang rasa kurang bojo wis kerja tenanan panggah kurang kurang. Lah iki wis gak tahu syukur niki. Dan niki bahaya niki. Padahal kunci kebahagiaan yang nomor dua miturut Imam Al-Qurtubi niki wau qanaah. Awake dhewe iki nek ngurusi donya kok lekas qanaah, iki insyaallah donya malah marani awake dhewe. Ning nek awake dhewe kok kedonyan diober terus. Nek nguber koyo ya ngoten, malah kono mluwayu donya iki ngoten niku. Ngregetne ngoten niku donya niku. Mulane wis awake dhewe kan jatahe pancen rasuwi ning donya sujokno. Awake dhewe kan kelase ya makhluk surga ta awake dhewe iki.
Heeh, ya umume swidak telu, engko pol-pole 70, 80, 90, 100 ngono wis mlebu koran to kowe iki. Ya toh? Lah iya umur 30 wis asam lambung lan sebagainya. Wa qanna'ahullahu bima atahu. Terus saapi-api wong niku sing dikeki rasa qanaah karo Gusti Allah tata. Gus, carane gen qanaah niku pripun? Kula niku kok gampang grangsang. Eruh dulur, uripe luwih penak, mobile luwih akeh, omahe luwih apik, abot. Eruh tangga, dulur mobile luwih apik, pangkate luwih dhuwur, abot ning ati. Qanaah niku abot, Gus. Pripun carane gen qanaah niku pripun? Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sangatlah mudah teorine, tapi yo angel dilakoni. Unduru ilaman asfala minkum walatan duru ilaman huwa fauqakum. Sawangen wong nek urusan donya iki sawangen wong sak ngesore panjenengan. Nek jenengan kok urusan donya iki nyawang sak dhuwurmu terus, iya. Uripmu iki mang awakmu pretel kabeh, Pak. Lara kabeh. Kaya kula ngeten iki, umur kula saiki 30. Jenengan piro, Pak Haji? Umur jenengan 41, Haji Mustofa 41, iki juragan kontainer. Sugihe kliwat iki. Sultan usahane ning Kalimantan. Lah aku iki umur 30 kok ndang mau mikir piye aku carane gendang sugih kaya Kaji Mustofa. Akhirnya aku malah mumet, wis nekat jebor tak gadekne tuku kontainer, tato tak kon nyupir, margono tak nggih ganjel ban. Wis apa tak lakoni, tak usahane ya to no. Pretel kabeh. Lho jajalan gak percaya, awakmu mesti keju kabeh. Mesti keju kabeh. Lah wis kaya Margono ngono kuwi kok duwe cita-cita pengen duwe bojo utawa pengen nambah bojo, bojone kaya Bu Novita. Ya Allah, sampai kiamat Margono iki lara stroke, Pak. Lha ta? Lho kuwi krana ngono kuwi. Kok neko-neko, kadang kan cacahan neko-neko ngono kuwi. Contoh kaya saudara Tato ndingi. Pak Tato iki lho. Malah kan ning TikTok ya akeh sing komen ngenten no. Lha iki sing TikTok komen-komen Tato iki di bojo kan nek ngene, ya Allah Pak Tato, nikahlah dengan aku. Waduh, Tato malah prengas. Tak umumne sak donya, Tato wis duwe bojo, aku ya ngono. Bar akhire selesai. Gus, mbok ampun ngoten piye lah bojomu wis duwe anak, aku ya ngono. Alah wong lagi seneng-senenge, murid lagi seneng ngotene ya ora oleh jarene. Iki cah bahaya iki batinku, aku ya ngono. Bahaya, banaya. Gara-gara umroh iki lho nggih jubahan ketok gagah ngono. Wah, ora ngerti awake badikan kabeh. Lah nggih, mulakno niku nek jenengan uripe pengen penak, ra keju kabeh. Unduru ilaman asfala minkum. Urusan donya nyawang sak ngesore. Penak, akhirnya awakmu kok gagah cetuk wong. Nek kowe rokokanmu semisal 88, delok kancamu sing rokokan Samsu, iya nyedot tok lho watuk kowe. Tapi nek rokokanmu 88, delok rokok gebokan, po kowe ngopi karo gagah. Iki lho rokoke Kaji Duki lho. 88, salep, Pak. Anti gatal. Jadi akhirnya gagah ya toh. Gagah lah kowe skincaremu apa jenenge? Skincaremu 4.000-an kuwi apa wis mbuh wedak Viva kuwi ya toh. Lah kowe baru kok bandingne karo skincare Ibu Bupati. Iya. Kuwi tenan obah didik mulih nganukari bojone ngamuk, ngiris sawah, ngiris tegalan. Wis dodolan akhire kulkas resik, meja resik, kabeh resik. Mumet, lara kabeh, pretel kabeh. Awak niku keju kabeh, akan capek. Lah mulakno jenengan niku wau ojo sampai napa sawangan wong sak ngesore panjenengan urusan dunya wala tanduru ilaman wa fauqakum. Ojo nyawang wong sak ndure panjenengan, ngoten lho. Gen ora keju-keju nemen. Lha koyo Mas Ipin ngeten iki dadi bupati Galek iki langsung pengen arep dadi cawapres tahun iki ngono. Ya nek tahun iki ya ketoke cek nganu adoh banget kuwi. Cek adoh banget. Lha iki nek dipikir bae iki piye ya iki apa dadi wakile Pak iki piye ya pretel kabeh. Kuwi bendina turune subuh akhirnya wis ora kober nyapa-nyapa mangan gak enak, nyapa-nyapa gak penak. Leres no mboten? Kaya jenengan ngoten niku lho. Nek kadang mek ngonjo-ngonjo, kira-kira iso turu napa mboten? Mangan enak apa ora? Ora enak.
Mulakno nek rung iso qanaah, tirulah resepnya Rasulullah, unduru ilaman asfala minkum, delok wong sak ngesore panjenengan. Dadi panjenengan iki malah gagah lunga ning pasar ning ndi, akhire jenengan duwe dhuwit 10.000, tibakno enek wong sing luwih ra duwe, iso ngetekeki 1000. Anu wis malah nganu. Lah ngoten niku. Kaya niki wau kan kula mriki kalih Haji Beki. Sahabat saya, pengusaha sukses juga. Niku ranten niku wau tasik macak gaul, mari ngeterni kula ning apa pencak dor, kula jak mriki isin. Pak Haji Beki niku wau tumpakne BMW aku. Lah aku pengen tuku BMW kok Haji Beki biyo malah ngolu ben ngaji wae wiritan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi malah BMW malah ngelu ndasku. Ya toh, wis malah suwi-suwi malah anyel malah njoto si Margono wis malah ra karu-karuan. Pun mulakno muga-muga ide iso qanaah kados Mbah Asnawi. Ngoten nggih. Gen uripe ide tambah tata kabeh. Sing nomor 3 dawuhipun Imam Qurtubi, apa kuncine kebahagiaan? Taufiquhu ila ta'ah. Ayo awake dhewe iki mumpung jek sehat, mumpung rezekine yo jek lumayan, mumpung keadaane awak jek ngene iki dijak taat ning Gusti Allah. Sing sugih dingge taat ning Gusti Allah, sing duwe jabatane nggih taat ning Gusti Allah, sing iso ngaji piye carane dingge taat ning Gusti Allah, awake keker piye carane taat dingge ning Gusti Allah, dadi banser ngawal kiai. Tepuk tangan buat banser. Nah, ketarane ibu-ibu kok semangat ngene ning muslimat dingge taat ning Gusti Allah. Wis ngoten niku surungan terus awake panjenengan nggih taat ning Gusti Allah. 3 perkara niki nek jenengan iso nglakoni, pertama rizqul halal, kedua napa bau qanaah, telu apa iki Mang? Ngejak taat ning Gusti Allah. Awak selalu disemangati untuk taat kepada Allah. 3 paket ini kamu lakukan, Allah akan mengirimkan paket, yakni kebahagiaan dunia akhirat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Dados paketanmu sing teko iki ora kok kaya jenengan kok Shopee ngono kuwi, paket ora, sing ngirim malaikat. Tangi turu moro-moro bahagia. Dilalah dingin duwe angen-angen apa ngono, duwe kepinginan apa ngono, kepinginan sing ngarep lawang. Lekas duwe anak rada gedhe butuh mantu ngono piye to weko cah nggih anteng. Hadroh Pusat ST Sahrul As'ari alias Badol. Wah, ngono an penak to. Wis ngene ora usah akeh-akeh, selak sungkan karo mbahku. Suwuk ae malah dadi jambu mente. Disuwuk aku malah dadi bupati repot iki. Lah nggih alhamdulillah. Iki enek sedekahan. Aku tak sedekah beh gengsi ning ngarepe mbahku ora sedekah iki. Senajan ra ndek dhuwit tak gaya. Tenang aja akeh-akeh. Pak Bupati lho iso ngekeki aku beh. Yo lali aku Mang. Omong wong jerene ra ngaji. Barno omong gara-gara roh Margono lho wanyel aku. Piye to no? Tekomu kapan kok meso imah? Jam piro? Jam 4 isuk. Teko kene jam piro? Wah. Iso kudu nangis ngono nyapa. Iki Haji Apip sedekah Haji Apip, Pak Bupati, terus Didit Sasongko, Ketua HIPMI, Bu Dili, Camat Mogalan, Bapak Istajib, Kades Kedung Lurah, Heru Ngares, Ipin Azahra Jaya. Kaya wong-wong diingi to wi. Anu jajal wau dawuhe Pak Bupati nek sing omahe Solo ndi to, Pak? Teng mriko wae enten. Yo kedap yo. Nyalami Pak Bupati tadi. Solo mana? Ada? Mana jenengan? Rumahnya mana? Dongko? Santrine Gus Miftah niku. Oh, santrine Gus Miftah niki. Nggih, renek ini ibu-ibu. Sebelah mriko wae, pinggir jalan. Mana niku? Kayak cah cilik kaya wis sing kendel kae omahe kene ya ben. Kula Gus wis mesakne. Oh. Lagi sing ngewehne mik dengaren Mas sinten iki?
Sikul ning ndi? Oh, ndelok pencak jae paling yo. Besok ning ndi to? No aku sesuk. Minggu e. Lho sesuk dinane Minggu. Bengi ning ndi? Gak ro. Wah kali dawir malah sing ngapal awakmu. Aku wis mek manut ngono ae. Karo Gusti Allah dilakokne piye. Yo, salam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Iya Gus. Rumahnya mana yo? Celak mriku Gus, mlaku Gus. Kalih rombongan Gus. Tiang pinten? Piro? Telu. Maksudnya rombongane ibu-ibu napa? Yo bocah-bocah cilik-cilik niku Gus. Oh sampean cilik. Oh nggih, kalih bola-bola Gus. Kelas pinten jenengan? Yo. 7 Gus. 1 SMP. Nggih Gus. Cita-citane pengen dadi apa piyo? Duka Gus. Bingung Gus, akeh cita-citane Gus. Akeh Gus. Duka. Salah, ayo sebutkan. Nek iso tak sangoni. Bingung Gus. Napa mawon cita-citane? Pilot masinis. Pun Pak, wakeh. Pilot karo masinis. Wah, wingi kok ora koweju kowe ya. Mari milot bareng ditelepon wae nyupir kereta, mulih neh. Ngelu lho kowe ya Beh. Nggih. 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 Napa? Cita-citane supir, wis apik. Terus apa neh? Wis ra enek cita-cita? Nggih, Gus. Sholawatan pisan. Nek salat nariyah hafal? Duka, Gus. Tibil kulum? Lali, Gus. Kok nyapa ya? Kok kenal karo Gus Ikdam? Kenal, Gus. Nggih bape mbak kula teng mriko, Gus. Temu ndi? Mbak kula teng ngaji ngene sampean, Gus. Biasanya rutinan. Nggih. Oh, alhamdulillah. Adike email, Gus. Email Yoga sama. ganden. Email Yoga ganden. yoga ganden. Wo cah Pak Jiru. Nggih. Oh, roh kelingan. Yoga ganden, heeh. Oh ya wis. Dikon nyapa iki no penake? Ala Pancasila wis hafal kabeh sak donya kuwi. Pus menek uwit, jerene Margono kon menek uwit. Mboten saged, Gus. Ora. Ya wis ngene. Wis muga-muga dadi wong saleh. Sampeyan ngaji ora? Ngaji, Gus. Qur'ane pun khatam. Dereng, Gus. Apa surat pendek apa sing kok apalne? Al-Kafirun, Al-Insyirah, Wal Asri, Allahu akbar, Pak. Al-Ikhlas. Buka. Ya wis kuwi wis ndang jajal. Bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mulane napa, Gus? Qul huwallah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Liyane sitok engkas nek iso tak 1 juta iki. Duh, ginen bayar sekolah. Gak apa-apa. Wakil sing sedekah iki yo pengen rezekine lancar kabeh kok. Wah, lha kok malah bingung dikek 1 juta. Ayat kursi apal? Mboten, Gus. Anas. Qul a'u Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasihun nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. 1 juta. Ji. Loro. Telu. Beh, Papat, ijol lima, power kena iki. 6, 7, 8, 9, 10. Aja ngeslot to ya. Ah, napa, Gus? Aja game slot. Napa niku, Gus? Oh ya wis alhamdulillah ra ngerti. Apik. Bagus. Sae. Nganu yo paringno ibumu duwite, engko nggih urusan sekolah. Nggih. Nggih. Anak nomor piro sampean? Napa? Anak nomor piro? Kalih, Gus. Oh nggih, Ragil. Nggih. Ya. Pun. Terun, Gus.
Nggih, ditutup salam. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iki entek duwite. Wes kok iki. Heeh. Sitok engkase. Asli orang Kerjen Serengat. Mak, coba Kerjen Serengat itu, Kerjen Serengat lah itu, kudung putih, hop. Nah. Kerjen Serengat. Oh iya sing buri lali. Sorpring mesakne yo kene. Waalaikumsalam. Namanya siapa? Nikmah, Gus. Rumahnya? Aslinya Kerjen Serengat Blitar, tapi nikah angsal Kedung Lurah. Siap. Wong ngoten berarti ya cedhek kene. Ya wis 500 si loro, telu, papat, 5 ngoten. Nggih. Mugi-mugi Gus sehat terus. Nggih, sing sedekah nyandungane rezekine lancar kabeh. Amin. Pun. Kek mburi kono sorpring mesakne, no. Golekno no. Kalau apa sorpring pas kambiping kuwi to, no. Ketorong nggih nah kok kene iki. Kena glugut minggu. Ki enek mobil to niku, mobil sapa iki? Wah, munggah iso ya. Metu ndi? Logistik. Ayo, mriki. Duh, wis tak wehne kok duwite. Mriko. Nganu endi Mang? Titip Pak Ali Paping. Wah, iki duit cek ditambahi karo Pak Ali Muslim, pabrik Paping. Ayo cepat ya, selak wengi ya. Niki lho, klambi pink kae lho, omahe ngendi kae? Loh, kok malah barno ndelik, gelem ora, Bu? Loh. Dari Pak sinten? Pak Alwi. Wah, kok demen sedekah to wong kene ya. Tapi tenang, ijole luwih akeh. Wis wong apik-apik kabeh galek wis. Wong tulus, panggenane wong tulus. Nggih, niku wis salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Miani Ika Westi, Gus. Bu Westi. Ika. Bu Ika. Saking Surondakan Trenggalek. Wah iya iki kenek. Nyapa dadak noleh iki kenek. Weh aku ya lali. Tolol ae dhewe. Bu Ika, jenengan rumahnya mana? Surondakan Trenggalek, Gus. Serembakan iki ngendi to? Dekat terminal bis, Gus. Siap. Jenengan kok dapat tempat di bawah pring niku piye? Inggih niki wau medal ngriko lho, Gus, wingking sarean dekat sarean mriko niku wau. Nerabas. Inggih. Peteng dedet. Nggih peteng damel niku HP. Kali sinten jenengan? Kali garwa kula. Lah, perjuangan jenengan kan sampai liwat sarean, liwat gen peteng. Napa ngoten niku motivasine? Pripun nggih, Gus? Piye? Ngefan mawon kali jenengan, Gus. Lho. Pengen apa? asal barokahipun panjenengan, Gus. Ya Allah, nggih amin. Yen gadah hajat napa? Duwe kepinginan apa? Supados keluarga kula barokah, Gus. Amin. Mugi-mugi keluargane barokah, keturunane minas sholihin. Kalih salam kagem Bu Nyai Rit, Gus. Nggih, kula sampekne mengke insyaallah. Nggih. Jenengan selawatan saged sitoke. Pripun, Gus? Dempuh Sing ingkang pripun, Gus? sembarang tibil kulub wis. Allahumma sholli ala Wi sholawat busra wi. Ya terusno. Lho. Baru kok enggok ning kono. Awalmu kuwi mang sholawat busra. Nak Ndredeg lagi
Ya wis, alah sangoni 500.000. Kok karo bingkisan lali ya. Gayaku kaya wong loman padahal duwite wong-wong. Uang iki sing ngene iki ning donya iki. Gus nyuwun barokahipun nggih Gus. Amin. Kalian salam dumateng Ning Nila Iya. kalian Bu Nyairit. Wah, kabeh tak sampekne sak desaku tak umumne ning Nggih. toa masjid ya lho. Nggih nggih. Ya. nggih. Ngapunten ingkang kathah. Mboten lepat. Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banser mana Banser? Yo perwakilan Banser. Banser ke? Iki. Melati. Wah, Banserwati. Wah, iki lho Banserwati niki ya. Mana mic-nya? Oke, Pak sapa emang jenenge? Mic. Mente. Niki Pak Pete. Banserwati. Wah, iki jen apa? Denwanser. Wah, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sarofatul saking Satkoryon Panggul. Panggul. Nggih. Masya Allah. Wah, lah kok bisa ikut khidmah ngepam di sini? Gimana? Nggih, sama suami, anak dan teman-teman. Suami juga banser. Nggih. Tepuk tangan, luar biasa. Motivasi jenengan jadi banser apa Bu Atul ya, Bu Atul. Ingin berkhidmah di NU. Masya Ingin Allah. mengawal bunyai serta para ulama. Masya Allah, luar biasa. Gila kaya ngene lho, wis ngalap barokah, uripe ayem malan. Nggih pun konyap wis ra usah wis penting dikeki dhuwit ngono ae. Ji loro, telu, papat, lima selak wengi kok ya toh. Nggih, pun niki 500.000 sama Sembah nuwun, bingkisan. Gus, Nggih. mugi-mugi Gus Idam tetap sehat, Amin. ganteng. Iya. Sedih bojo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, itu yang pakai kursi roda yang mana? Ah, mbaknya dikasih mic, sudah duduk aja di situ. Ah, ya Allah, luar biasa. Rumahnya mana ini kok pakai kursi roda? Berangkat jam berapa? Wondok di Lurboyo. Cedeki marotuaku. Alhamdulillah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nikmah Gus. Rumahnya mana Mbak Nimah? Wingking urik kelain mriku cipta. Oh, kesini sama siapa itu tadi? Lah ibu Nganu, disuruh kursi roda. Sakit apa? meningitis Oh, sudah lama? 17 bulan. 17 bulan. Barusan berarti. Umur berapa ini? 21 tahun. 21 tahun. Katanya Gus Zaki mondok di Lirboyo, bener? Nggih. Oh, terus ini pas pulang atau gimana? Saking pondok pulang langsung Sakit. pergi saniki. Oh, awal mondok sehat. Sehat. Akhirnya sakit pulang. Nggih pulang terus langsung opnam pergi saniki. Masya Allah 21 tahun. Mungkin enggak sehat. Amin. Mungkin enggak sehat. Nggih, umur selikur. Tunggale pinten? Kalih. Tunggale kali. Nggih, nggih. Lah niku kok semangat mriki. Dadi disuruh ibu. Nggih. Ya Allah luar biasa. Tunggale kali njen nomor kali. Nggih. Ragil. Mas. Tunggal. Kok nomor setunggal barep. Adike jaler. Niki cewek. Oh, cewek luar biasa. Teng griya berarti kali ibu, kali adik, kali bapak. Nggih. Oh, nggih nggih. Saat ini kegiatannya di rumah apa? Nggih mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Tenang. Nggih. Iki PN kabeh, ji loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 10. Ji loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 10. Ji loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 10. 10 juta. Ji loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 10. 4 juta. Pangapunten ya Gus. Dadi nyuwun pangapunten
Napa? Badhe nyuwun barokah doanipun. Nggih. Kersane saged mlampah. Nggih, mlampah gak suwi wi dilungkas mlaku. Amin. Muga-muga terus iso mondok maneh, Amin. judune terbaik. 4 juta. Niki toyone. Ya Allah. Namanya siapa? Wow. Nikmah. Nggih. Nah, Matur suwun sangat, nggih, Gus. sami-sami. Pun optimis, sehat-sehat. Wis, Amin. wis alhamdulillah. Artone damel berobat niku dhuwit barokah. Gitu. Oleh pas ngaji ngeten niki. Wis, kula sing gerakne Gusti Allah iso nyeluk jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Pun ngoten mawon nggih. Kula ngapunten ingkang kathah. Nggih, sami. Nggih, Kula kita nggih. ngapunten Gus. Nggih, Matur sami-sami. suwun sangat. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, yes, luar biasa. Yes, ngeten iki ST ngajine ya sederhana, gak abot-abot. Terus wis ngoten niku wis muga-muga ide niku terus rukun. Sing paling penting rukun nggih. Pokoke ning galek niku wis rukun. Masyaallah delok to benake dhewe pengajian bupati, wakil bupati, dandim, kapolres, Kapolres enek acara Wakapolres. Wis sampai ketua Ansor Bansri atusan sing sugih-sugih semangat, sing wong biasa ya semangat. Iki wis kudu dijaga nggih. ST Trenggalek kudu dijaga tenan nggih. Wis aja gaduh pokoke. Pokoke sampai pemilu niki nek iso beda pilihan panggah rukun ngoten nggih. Nggih alhamdulillah sing sehat sampai sing gerah niku lho semangat ngaji kaya sapa mang jenenge? Nikmah niki nggih. Ya Allah wis muga-muga kabeh semangat nggih. Nggo dilanjutne maca Simtud Duror niki mengke berarti mahal qiyam ngono ya. Mari mahal qiyam kaya biasane langsung donga ngono ya. Donga Simtud Duror wis gak usah akeh-akeh. Selawedi aku. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض وما فيهن بترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين دعد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبلغ نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الشماط الممدود صلى الله عليه فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعاهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية وأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعيا لله بالتعظيم والسجود لحرمة النبي صلى الله عليه
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولآل الكون أنس وسرور قد تجادى. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك. وتراه يغلى المثاني فازك اليوم نقاط، واستدعه بجمال فطى في حسنه أفراد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمد، ليس يخفى حيث أوتينا عطاء جمع البحر المؤمن. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك. ولرب كل حمد جلال يحصر الرات، إذ عملت بوجود المصطفى هادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك. مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك، إن بك نصار. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين. مرحبا
مرحبا مرحبا مرحبا جاد الحسين الله مرحبا مرحبا أشرف رسل محمد وسلام المستمر كل حين يتجادى الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مستمعنا يا الله رايته حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد ربي بلغنا بجاهه يا الله في جواري خير مكان يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للإله طلع البدر علينا من ثنيات البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا إذا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا صل
عليك سلام عليك صلاة الله عليك صل على النبي محمد وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رفع طرفه إلى السماء مؤمنا بذلك رفع إلى أن له شرف على مجده والسماء. وكان وقت مولد السيد الكونين من الشهور شهر الربيع الأول من الأيام يوم الاثنين الله عليه. وموضع ولادته وقبره في الحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مخطونا مكحولا مقطوع السرة تولا ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف مخلوق وفضل الحبائب. فقد ورد أن عبد الرحمن بن عوف عن أمه شفاك رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم. قال ثم ألبسته وأوجعته فلم أنشم أن غشتني ظلمة وقشعريرة أن يميني. فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني. ثم عوادني وظلمة وقشعريرة أن يساري. فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حدث الله فكنت من الأول الناس إسلاما. فكم ترجمت السنة من العظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يرضي بمعظيم شرف عند المولى. وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه هادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاصن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا. بر رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجازل صلى الله عليه. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم اليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائص الأقوياء من البرية. ومن شرط به تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمفارد في خلقه وخلقه واشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلق عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم الصها بعينانه صلى الله عليه.
وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أقر الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم، فحصل مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الخصم كما يحصل التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Usun khosam ya asnawi wa usulihim wa furu'ihim wa jami'i ahlil kubur fi hadil maqbarah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfirna wa lahum. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walamma nadumal fikru min darwi awsafi Muhammadiyati unkuda tawajjahtu ila Allahi mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayyaj'ala sa'ifihi maskura wa fi'li fihi mahmuda wa yaktuba amali fil a'malil maqbulah wa tawajjuhi fi tawajjuhatil khalisati wa salatil mausulah. Allahumma ya man ilaihi tatawajjahul amalu fata'udu dhafirah wa ala babi izzati tuhatturi halu wa taksaha minhul fidatu ghamirah natawajjahu ilaik bi asrafil wasail ladaik sayyidil mursalin abdika shadiqil amin sayyidina Muhammadin alladhi amad risalatul alamin. Antu salliya wa tusallima ala tilka datil kamilah mustauda'i amanatik wa hafidhi sirik wa hamili royati da'batika syamilah al-abil akbar al-mahbubi laka wal musasi bisarufil afqar fi kulli mautinin mimadil kurbi wa madhar qasimi imdadika fi ibadik wasaki kuusi irsadika li ahli widadik sayyidil kaunain wa asrafis saqalain al-amdil mahbubil khalis al-mahsusi min kabi ajalil khasais. Allahumma sholli wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ahli hadratik tirabihi min ahbabih. Allahumma inna nuqaddimu ilaika jahadan nabil karim wa natawassalu ilaika bisyarri maqamihil azim antulahiduna fi harakatina wa sakanatina bi aini inayatik wa antahfaduna fi jami'i adwarina wa taqallubatina bi jamili riayatik wa khasini biqayatik wa antubalighana min syarfil qurbi ilaika wa ila hadal habibi goyata amalina wa tataqabbala minna ma taharrakna fihi min niyatina wa a'malina wa taj'alana fi hadrati hadal habibi minal hadirin wa fi tara'iqi tibaih minas salikin wa li haqqika wa haqqihi minal mu'addin wa li ahdika minal hafidin. Allahumma inna lana atma'an fi rahmatil wasati wa la tuhrimna wa dununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tuhaibna amanna bika wa bi rasulika wa ma ja'a bihi minad din wa tawajjahna bihi ilaika mustaswiin antuka bilal mudniba minna bil ghufran wal musi'a bil ihsan wa sa'ila bima sa'al wal mu'amila bima amal wa anta jalal mimman nasara hadal habiba wa zarah wa wala huwa dhaharah wa umma bi barakatihi wa syarifi bi jadi auladana wa walidina wa ahla kudrina wa dina wa jami'al muslimina wal muslimat
wal mu'minina wal mu'minat fi jami'il jihad wa adim rayatatin qalbi bijal mansurah wa ma'alimal islami wal imani bi ahliha ma'murah ma'nan wa surah waqsifi lahum kurbatal makrubin waqdi dainal madinin waghfir lil mudnibin wa taqabbal taubatat taibin wansur rahmataka ala ibadikal mu'minin ajma'in waqfi saral mu'tadin wad dhalimin wabsuti adla biladil haqqi bi jami'ina waqi wa aqtar wa aidhum bi ta'yidin min indika wa nasrin ala mu'anidina minal munafiqina wal kufar waj'alna ya rabbi fil hisnil hasini min jami'il balaya wa bil khirzil makini minad dunubi wal khotoya wa adimna fil amali bi ta'atika wa sidqi fi hikmatika qaimin wa idza tawafaitana fatawafana muslimina mu'minin wa ahtim lana minka bi khairin ajma'in ya Allah. Mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Ya Allah, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir saged ditakdir enggal nindakaken ibadah haji dateng Mekah Madinah, umrah dateng Mekah Madinah. Ya Allah, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir ingkang gadah penyakit enggal dipun angkat penyakitipun yen gantos kalian kesehatan lahiran wa batinin. Ya Allah, ingkang gadah masalah mugi-mugi enggal panggih jalan keluaripun. Ya Allah, ingkang gadah utang piutang mugi-mugi enggal saged nglunasi utang-utangipun. Ya Allah, ya Allah, Allahumma hasil maqasidana. Ya Allah, ya Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alni min ibadika sholihin. Ya Allah, ulman nafi'a. Ya Allah, ulman nafi'a. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wa afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka la darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saking kula ngapunten ingkang kathah mugi-mugi wangsul slamet dumugi dalem nggih kalem-kalem mboten usah banter-banter nggih lan mugi-mugi sedaya beto berkah ingkang kathah. Saking kula cekap semanten wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.